Mas Mas, idan lurus iki tak gawane. Iki cilik aku wani iki. Iki wengi sisan iki. Tenan pora we. Wes tak ingkir gesek kene sing darane apa? Yo tak ingkir kene iki koware do. Yo, kawaran. Yo Mas, tak gawane. Iya entar kayak digawa kono. Yo Mas, Nek ngampek ngapusi bayar aku tak potong to iku. tak potong piro Mas? Ya separuh. Oke men. Iya. Sekitar. Alon ae wis, alon-alon ae. Dipaske ajar Iya. titis. Yo Mas. Eh, Iki wengi kan ora patek akeh kendaraan Mas. ya. Dadi rada sepi. Hmm. Apa iki? Eh? Apa iki? Lah dalah. Tak tenan to, iki tikungan tenan to. Wah, tikungan es iki to ya Mas. Ya Mas. Mas. Wis, atas sana Mas aku ora ngatasi kalau Mas. Lah. Kita odok nek tengah dalan kok ngene iki bisa. Iya Mas. Oke, Atas ora sana, Mas. tanggung jawab meneh. Lah dalane siut lho, nek dalane ombo ora letter S, letter B, letter C Wis aku wani. wis kita pinggir. Ropok leter apa. Wis tak gawane. Iya Mas, gawan sik, Dang. Lah. Oh, to. Anggere nek dalan terus geger. Jaluamu sing ngombo. Iya, to iki. Lho dalane kaya ngene lentuk ora gelem. Nggih. Jalan kaya ngene lentuk ya semoh iki. Nah, iki mergo dalane ciut lho Mas. Aku nek dalane ombo ora letter S wani aku. Mbok letter B, letter C, letter D aku wani Mas, nek dalane ombo. Dalan ngene iki, Yo aku emoh. lha ngopo? Lah dalane kebak lho Mas. Dalane Enggak kebak. suka aku jalan ini iki. Iya lah tikungane pas tok. Dalane dipek dhewe. Ya wis urip sik guys, iki lentuk wis ora ngatasi dah iki. Pokoke gur dalan lurus.